Bapak Ibu jamaah pengaosan, utamine para sesepuh ini sepuh ingkang sangat kula hormati, kemoga diparingono panjang umur sing barokah, lan muga-muga putra-putrine sing gadah tujuan dipun paringono hasil lan manfaat bidunya wal akhirah, sing loro-loro muga-muga diparingi waras, sing duwe utang muga-muga nangisa nyaur, muga-muga sing diasauri ka arep. Amin. Saya ingin pertanyaan cuma enten tiang bahas iban kula dikengken jelasaken boten iso iban niku iban sing ana artine niku carane oleh tilem kudu nderekaken tuntunane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajeng tilem wudu dhisik. Dan oleh turu mujur ngalor miring ulon bantalan tangan. Dene nek mari ngaji ngene iki terus turu niku sih oleh kesaenan. Napa male kok tengah-tengah ngaji ngene iki kok turu. Tambah nemen saene lha ngoten ana. Dene nek mari guyon-guyon teko warung terus turu niku insyaallah iben niku mboten dados iben sing sampurna. Pirang-pirang wong iben niku terjadi enten kanca mari ngaji Jumat ngeten iki keturun temriku tenggane gubuk daduk niku lho keturun niku lho dadak ngipi romansane lore gubuk niku telogo danau ngoten nggih kolam lho ngoten nggih blumbang ya kenek ngono telogo nggih jublang tapi gede lho ngoten ngoten niku ketinggal ngene ipan niku banyune ijo setengah melilir niku pikirane ngeten aku iki rumah aku wis ngelilir kali mengkurep di wasno ngalor niku kok si ono danau manten terus lungguh di wasno ngalor niku pancet ono danau suwe-suwe mudun diparani danau niku tambah cilik suwe-suwe diparani niku tibake jemerut lumaten niku terus diduduhaken ten kula yai kula niki wau ngipi tapi akhirnya kok malih dadine niki kula kandhani sampean pek wong sing ngimpi sampean hari ini lah kula mboten melok ngimpi ane sampean mehaken kula terus kula nek bengi girap-girap ya napa gak melok ngimpi
enten malih wong mimpi nggih ngoten. Bengi niku dipeni. Padahal wong niki bodho ngoten. Dipeni. Menisuk le murine omah iku ana wite lombok. Nggo disare wite lombok iku ana pusaka. Iku nek kok jupuk keluargamu diparingi seger waras gak gentenan lara. Jadi tangi niku sik peteng durung sembahyang subuh parane. Wite lombok mek situ wae gembel. Gak dijebel iku nek nuruti ben jare ana pusaka. Dijebel niku emen gembele ngono-ngono. Ditekati dijebel. Tibake ana keris. Luk songo lho ngoten. Niku dijobok dirawati keluargane diparingi waras karo Gusti Allah. Iku kerise sapa ya gak ngerti, tapi teko ipen. Dan ana yoan wiwiti ngitung dhuwit. Ditumpuk ngono bareng mlelir dadak suwe ane sarung. Iku jenenge mimpi lakrak lho ngoten. Lho kata sing mimpi ngoten lagi dah. Nah mimpi niku sing mesti cocok karo kahanan niku mimpi nguyuh. Lupa niku cocok e ngoten. Nggih. Nah niku roh niku ngompol ngoten niku. Wadah iban malah enten lare niku biasae beto pulute kangge masang manuk niku ngoten niku dadak terus bengi niku ngipi meni nggone olehmu masang pulut iku anjane gak ono manuk moro. Mergo nggo kuno iku ana perkutut anggrem ndoke mek siji kira-kira susuwe karo lemah iku dukure mek sakilan. Lho. Kutut niku lho. Benere kutut lak ten dhuwur nggih. Susuwe kanggo nisor. Lan terus didilok. Dibake saestu ana kutut anggrem. Oleh ipen mana wis aja gelek-gelek diparani mukut nek wayahe netes awakmu tak kabari saestu ngoten dikabari mana saiki kutute wis netes mek siji tapi dadi kutut putih. Oh kira-kira sakmene dina aja sampe miber. Kutut iku jugukan ramoten. Diparani saestu, kutute wis gedhe dijupuk. Dingu. Bareng pun gedhe dikandhani. Mene paranono nggo nisore susuwe kutut iku ana pusaka Majapahit. Dijupuk saestu diparani ana keris gadhe luk. Angger ditutuna pandhe, pandhe niku gawe dangangane tok mawon gawane. Kok kira-kira kula sampean ngipi terus nemu ngono wae. Iso dadi dukun dadak ngono-ngono. Ngoten lah. Ana wong lara ditempleki langsung matek. Niku babe ipen ngoten lho sing kula critakno niku. Ngenten kok tiyang niku melek nenggane nggon kelahirane damar wulan. Ngene mriku ngene megaluh tenggane watu ombo niku.
melek tengriku gerangan pinten-pinten dibae oleh keris mboten kelamben bengi niku ten griya kidul kula wasaken teko jero niku dibae tiange niku silat sarungan gak kelamben tapi kok silat sampai moro tuwa niku kate sembahyang subuh niku kanang masjid polane nganguk ngoten niku lajeng enten sing ngubungi liwat mburi teng ngarepe omah niku lho enten tiang silat kalih nyengkelit keris ya niku tiang-tiang niku kata sing boten wani sembahyang subuh kuatir nek niku wong gendeng bareng lampu kula petek saestu alasannya di kula wah awake guru ngene iki biasa kurang mangan ana-ana kula mboten ngarani sakti lah ngoten nah awake guru ngene iki biasa kurang mangan terus kula kunci kajeng kula buka dilokaken kali ibu lari-lari ngono kok kada diparani jene le iki ngono nggo ngarepe omahku meningsuk iku nek arek-arek ga ono si wani sekolah polahan ya ana wong kaya ngene iki iki engko sing dadi bagasan gak enak malih aku dadi luweh becik tak parani mbuh ya apa dadine lawan kula ngaten dadak langsung rempoh niku sungkem walau nyeluk niku ya napa ngoten wis sak une-unine kula sowan ngriki ngaturaken pusaka panjenengan ingkang kula pundhut wonten ngriku. Nika mesaniki krisis tase ya tak jarno ae. Terus ana gandengane ahli-ahli cemerut. Nek kula nggo mboten seteng tapi dienggo ibu lare-lare niku pas. Berarti niku ahli-ahli ne wong wedok, mbok putri sapa sing asline sing duwe. Nang Mojokerto niku dadak marang diampirna Cina. Diduwi 2 miliar. Terus kalau jak mulih wis ayo wis gak usah didel tak buake nang kali ae cekak dadi perkara ngoten lho. Kira-kira sampean yen apa? Namula ya saja kemalan melek ngono-ngono iku ngono. Wis ayo nek pengen iki melek sembahyang tahajud ndongakno anak putu kabeh dadi minas sholihin sholihat bengi suwengi ku aja kanggo turu tok sebagian waktu nggonen sembahyang tahajud senajan hukum sunnah tapi iku manfaat kanggo awakmu asa ayah bahasa karobuka makoma mahmudah awakmu iku jangi jadi wong makin tua makin bahagia makin tua makin terpuji.